أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Padha ya. Wa amrun bil ma'ruf utawi perintah bil ma'ruf kelawan kebajikan sedaqah niku sedaqah. Sampean merintahno ya amar ma'ruf. Misalnya on duwe kanca bocah budal ngaji atau bocah budal jamaah sing sampean jak iku gak budal lah sampean tok ganjaran sedekah meskipun gak budal lho muga sampean wis amar ma'ruf wis diganjar karo Allah Subhanahu wa taala gak harus budal mulane enak kan nek kita di media sosial ku ayo lah budal ngaji ngekei undangan dan sebagainya budal gak budal sampean tok ganjaran nek budal ganjarannya double enak kan teng mriku. Jadi sampean misalnya kayak undangan kancane atau ngajak kancane budal ngaji atau ngajak kancane jamaah. Jadi kancane gak budal jamaah karena Allah tetap dicatat sedekah. Dicatat amal soleh untuk ganjaran. Enggak ternyata kancane budal salat jamaah. Sampean ngajak biasanya gak budal enggak ternyata budal. Budal jamaah kan ono ganjarane mulai perjalanan langkah kaki kan nonton ganjarane. Sampai dia jamaah niku nonton ganjarane berlipat ganda. Lah ganjarane kancane sing melok jamaah iku mau iku sampean dikei podo mbek ganjarane kancam sing melok jamaah iku gak ngurangi ganjarane kancane sampean sing melok jamaah. Jamaane sampean ngajak wong 10 budal kabeh untuk ganjaran sak pinten. Podo mbek ping jamaah ping 10. Itulah enake ganjaran sampai seperti itu gak ngurangi ganjaran misalnya amin dijak. Amin naik jamaah ternyata dia budal. Gitu. Amin oleh ganjaran jamaah, sampean ya oleh ganjaran jamaah. Ganjarane jamaah amin sing se gede nih ganjaran jamaah amin sampean yon entuk lu malah double ya. Enak tau nggih malah nek aja-aja iku enak nek wonge melu nek gak melu tetep entuk ganjaran padha mbek hampir sama koyo ijtihad nih kalau ijtihade nek salah dia entuk ganjaran perkara rekoso nih usahane nek ijtihade bener dia entuk ganjaran ambek bener niku wau dadi ngono dadi wong aja-aja iku gak ono keliru tetep entuk ganjaran lho alah tewas tak jatuh terus juga tahu budal. Oh gak tewas sampean untuk ganjaran ojo kecewa. Rugi sampean nek kecewa terus gak sido ngajak aneh. Wah tewas dijak yo gak tahu budal. Tewas kayak undangan yo ora ono sing teko. Mboten tewas niku ono ganjarane di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya nek ngajak wong gelem gak gelem sampean kudu ikhlas, tetep gak ono masalah. Podho mbek nek nyegah ngono wanahyun nggih. Wanahyun utawi nggih. Nyegah anil mungkari saking perkara mungkar. Sedaqatun iku ana sedaqah. Jadi nyegah saka perkara mungkar iku ya termasuk ana sedaqah. Meskipun sing mbok cegah uga ninggalno kemungkaran. Lho kan ngono. Penak to. Sampeyan amar ma'ruf nahi mungkar, enek wong main judi sampeyan loroi, sampeyan tuturi, mboten masalah. Menek saiki sing ana usume judi online nggih. Apa iku jenenge tombok nomor ngono iku? Lah ya ngono iku kan ngoten iku resmi apa mboten ya? Mboten resmi nggih. Ning pemerintah tetap dilarang nggih. Oh, iku tapi marak sekarang bahkan wong wedok-wedok melok tombok nomor lewat online ya. Bahkan genane aku ning pasar iku ya ning pasar iku sepedaku dilingi-lingi wong diitung. Kowe iki ngitung nomor sepeda iki. Lah iku aku ngerti dhewe kan masalahe kan ning pasar kan ngerti aku. Pedhaku dieling-eling ana apa iki terus ngitung-ngitung ngene. Bar ngitung-ngitung terus ana wong wedok liwat. Sing ngitung-ngitung wong lanang. Terus ana wong wedok, ora metu kuwi sing pedhaku lho genane metu ping bolak-balik ngono. Oh berarti wong wedok-wedok bareng ya melok ngono. Iku wis marak dan ini harus sebenarnya harus disampaikan pula nek sampean ngerti kancane ngono kandhane iku padha mbek judi. Mungkin dia gak paham nggih mungkin dianggap ae gak piye-piye mungkin nek ngono nek nganggo remi nganggo ngene iki mungkin gak oleh tapi nek ngono pasane gak oleh judi iku sing penting nek jenenge judi iki alate apa wae nek jenenge judi tetep haram. Kula ngertos niku pas ngarepe kula pas niku kok ngomong-ngomongan ngendho aku. Moga bar ndelok nomor sepedaku mungkin nggih dekne iku mungkin duwe hitungan semacam tatoyur mungkin. Jadi nek mlebu pasar pertama ndi sing ketok nomor dhisik kuwi menawa mlebu metu ngono menawa. Menawa ngono. Mesthi kan wong-wong ngono dibisiki setan model ngoten niku.
mungkin dia kebengi dipeni atau dikebisikan sesuk nek mlebu pasar nomor plat pertama lah iku lah sing metu. Mungkin dadi dia mlebu sing ndi langsung didelok kan. Kan iku bisa jadi kan model seperti itu. Wong-wong sing model percaya nomor kan aneh-aneh sing diitung-itung kan. Aneh-aneh engko dhek ana kecelakaan langsung nang gage delok nomere. Kan ngoten. Dadi ya, malah padha benton dadi aku iki malah. Perkara nomor ya. Wis mbana. Ya semoga-moga ayo ngene wonten kancane sing ngoten dikandhani nek jenenge judi apapun caranya, apapun macamnya yang namanya judi itu haram. Padha mbek apa iku apapun namanya nek minuman memabukkan niku haram. Padha mbek ngoten niku. Nggih. Dadi nyegah kemungkaran juga dihitung sedekah.